sampeyan ngendika Petruk, mapano tak pancat pundhaku tak pothol ndasmu. Mbok nganggo tepo-tepo. Kula niku wis tuwa lho, Den. Kula niku rambut kula wis werna loro. Sampeyan niku isih enom kok ndas-ndaske wong tuwa sak penake dhewe. Nek sampeyan ajeng mateni kali kula ora apa-apa mang pateni wong dasare Petruk niku urip sing dinteni napa? Malah ngunek-unekke karo aku. Ngunekke mawon, kula ngunek-unekke sampeyan niku pun bener wong kula sing ngomong sampeyan. Sampeyan niku sing ngomong kula. Mula nek sampeyan ora bener kula wajib ngunek-unekke sampeyan. Yen ngadep ana ngareping ratu kuwi nyembah laku dodok. Kowe tanpa nyembah tanpa laku dodok, ratu tok jak salaman ki anggape ratu ki sanak kadangmu dhewe, kulawargamu dhewe napa piye? Walah, masalah niku to. Yo. Napa nyembah niku kudu napa? Lho, tudune kowe ngadep karo ratu iku kudune nyembah. Lah nggih kula takon nyembah niku kudu napa? Nyembah niku ora kudu. Salaman niku ya memperlambangkan persahabatan. Kula niku kalih Sinuwun Prabu Darmakusuma niku wis kaya napa nggih panjenengane dadi Nalendra menika nuwun sewu. Kula jak salaman kowe mboten duka kok sampean sing wong liya kok duka-duka niku jane masalahe napa to?